aku. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Denny Ismail. Sekali lagi kalau ane Mbak Dian ukrek nih kene guys. untungnya mang pas kok nepaki pas nelpon ya mang. Aku mang iki aku sedang pengen gini bayote kayak balon. Wes rapi. Wes kok kono. Sampai telepon urung. Lah mesti emet telepon aku malah. Untungnya kok ya pas. Iya lah ya mang takok. Tekok sih. Udah deh, guys. Tapi lek urung mulih mergawe. Iya. Wis gak apa-apa. Sesuk lain waktu nyusul gak apa-apa. Sementing apa anak-anak. Adik-adik Pak guys, sampai dolanane ponakane lho, guys disiapno kita kon makan bersama. Wis sekarang gawe kopi ayo. Kita gawe kopi, aku mah nganu mendut iya. Iki lho, anu kakasi ning kene. Ya, iki lho. Wis tak entepno. Iki lho. Iki gawe piro Mas Riko, semet. Riko wis tak gawekno. Wis, ijek. Berarti semet. Telu papat. Pake. Papat tak ya. Kurang sitok lah Pak, engko njuk mae. Lah lek aku sitoke dienggo Riko kae dicipik ya kene. Gelas e. Siji. Kurang. Sing cilik-cilik. Kurang. Mau mbok tokno piro? Tak tokno 5. Tak cipuk sitok. Jipuk ae sing es dikeki gedhe ngene iki. Es iki yo. Sik tak cucine, guys. Ya soal. Iki guys mendutku. Oh. Jangane tak tokno. Mendut iki tutupe golek tutup ya tutup dandange ra. Wis. Ini nggih kopi iki lho ning andenge yan. Iya. Kayak sebelah kene iki jangane wis tak ciduk, guys. Untungnya nek Mbak Dian pas rene iki mang. Ora kak malah aku budiku dhewe, ra karo-karuan. Semet iku Mas Edi telepon takok karepe iki mau. Yo, iku yo lagi teko. Lagi teko pas. Lagi teko kene. Iki guys. Yo, jangan lodeh, jangan asem Mbak Isma iki. Jangan asem mae. Loh daging. Segone mae iki segone Mbak Isma. Wis guys. Nah, sing cilik nggo kopi kuwi kedel. Aku nek kok bingung mbak takon. Aku lho ngecong. Yo dicong kok. Aduh ya Allah. kerane. Budine sampai kakak karuan. Kurang ora gelasnya? Iki mulai petok sing kurang. Wis engko tak golekno. Ngene ae, semet ben diceling ngene ga. Tuan rumahe arep ya. Ala kadare. Wis ben sing penting tamu-tamu nih. Mbok racik ning kono. Banyune gun digodhog iki. Gung gak apa sik. Jane ya nek tremos, tapi kondang. Panci cilik enek kan sampean? Enek lah ya. Morong nek ngarani kuwi lho ning kono. Arek entepno. Iki. Tinggi boleh. Ya kuwi, ya kuwi. Aire. Banyu ki lho mateng. Ada. Karo-karuan. Kuat kowe. Sopo ra kowe? Iki marai Mbak Deni gak enek guys di Surabaya. Tadi aku ki ngonten mumpung enek momen yo mengape lali. Iya. Kabeh di konten. Sekali sih. Lho kae lama gak melok? Melok kan. Peri dikon atus yo ora mulih dolan. Wis gedekno. Wis gedhe iki. Wis rasa tutupi ya nek. Wis mang mbok pas. Hah? Banyune pas kanggo papat. Mbok taker. Enggak takar. Oh kurang. Nggih, tak tambani, Mbak. Soalnya papat ki nggih wedang, guys. Ya nek es ya nek banyu adem. Kok kan jenenge wong lanang to pemirsa. Aku pengen kopi, kopi jagung, omong-omongan kan enek remane. Enek air, enek kopi, enek es. Budine. Mbak Isma bingung. Aku kok lah ki mang untunge esuk aku wis masak ki mang. Lah juk mono nek dimasak sore mang apa-awan malah ndunduk. Mak iki mau tak kandhani mak. Ndang masak saiki rene gak rene nek wis cawisan wis mateng. Dadi mandunduk-duduk juk mono dadak tenan ki. Astaga. Tenan ah. Mak Mbak Isma. Heeh. Wis, Tene molak-malik. Ya racik sik. Kok nek kurang ki lho gula. Iya. Aku bubukku ya enek gula enek. Ada makan nganti coplok. Nganti kerang pisan bukane. Lah aku ki lagi bar bloko masak terus adus ngisi banyu. Terus krungu. Ora leren. Soale duluranku ki mbok sida rene mbok. Apa rene yo nando. Rencana apa rene tapi mbok kandhani kok pemirsa.
Kok nek rene aku gak bingung jono mau entek apa-apa. Tuku, tak Tuku tukono ya, bakso. bakso wis Wis. jos. Ini Ora Pak Yon bingung aku. buka kok. Buka ya nek Buka? buka. Ayo. Buka. Ngono, guys. Ora bingung. Gak bingung pemirsa. Berarti Pak pedok semet pedok Pak. Wis tak takoki Mbak, sampe. Kalau kita benih. montore Pak yo. Lah ngerti ngono mah ya tak Pak ngono tak kirain Pak yo cek ning anu. Ya aku yo ora Cek ero. ning omah. Ayo, tak kirain Pak ning omah pemirsa, dadek man Pak mancing. Wis kok dicipik ngono kurang apa kok nabahi. Iya. Wis. Malak-malik apa ora? Mendute man. Wis. Dari 10 menit yo mendute. Jalan mbek. Iya. Panas ya? Pak. Gum. Bener. Enak tapi piring. Enak malik. Aduh. Ya aku tak leren ya. Aku rasanya makanku pecoplok. Aku tak njipuk tripod yo. Tak cepakno. Ijek akeh iki ning kulkas urung dimasak. Seneng. Seneng Mbak daripada ning omah. Matan Riko sing pimpindo mancing kuwi entuk Riko sing bedeti. Iya. Kon masak alah. Asih. Oh ndak kober ya masak ngono piye. Bodo iki. Ibu Oleh dulur-dulur ngene iki yo. heeh. Aku matane. Lambe. Ora alon-alon. Apane? Wis seleno ae nek trimo sebab. Tak bukae, tak deloke. Bek. Bek ketoke yan. Heeh. Kalong ngene kok. Oh, kalong pesenane. Tremos. Iki apik Mbak. Kok pengen yo? Ning gone kuwi lho Aziza. Bisa. Yo. Nek sing umume gede ngono kan kok berapa jare? Nek segede gak ora aku gak takoki. Apik ya. Iki kopi-kopi ompong jos iki. Nggo ning kamar rasa krem ya. Enak ya, gue perpergian ya enak. Heeh. Mbak menurut Mbak pateni. Wis murung ya. Kurung ini iki. Empuk ora aja dudul ngono. Banget mendut, guys. Mendut ki aku ora nggawe awe wong-wong kuwi. Kalau nganggo kae lho, supet. Ndak kuwi. Empuk ora? Ini. Wis. Iya. Wis ya. Empuk. Wis ya. Empuk. Wis pateni ya, Empuk. Kalau mau wis. Ada yang mana? Kae. Iki. Iya. Oke. Aduh guys, ya Allah ora leren. Aku sak wong bodo sampai bar bodo. Mbak Isma Kira-kira soalnya wis- nanti kok ngomong nyinden guys. Lah men masak ae. Dan nganu kan nanti dadi koki guys Mbak Isma. Dan masak tak komeni yo ngono. Iya Mbak, ndang masak terus ngono. Ora Leren, randu yo ngono. Jujur Cekok dok yo masak konten. Ayo mbah, Yan. Story ini kok Wah. masaknya masak. Mbak Jen, Masak. men kan Enak, dipingin no. tok guys. Ra Facebooke malah pola. Tenang guys. Mbak Jen mau malah dipingin tok iki guys. Tak anget mak mendute, Mak. Mendut. Tapi ini lho ojo tak Apa no. juga kan apa? Iya. Ben kepangan wong. Lek iyat sing gak iso rene. Gewek roti. Patas ya, Mak. Alhamdulillah laris. Jejere mae nganu guys. Apa sing laris tape. Iya, Gini seger. Mbak Isma mendut. Hmm. Wes. Iki ora gawe awe-awe wong-wong kuwi tak lah aku ndak mangan ngono iki. Wis bendang mangan. Makan bersama. Makan guys. Makan. Duh, kopi lu gendut banget. Wis tak udek karek nggowo. Kene. Hah? Iya, iya. Terus kopi ini kok Oh, jadi ya. ribut. Mana ya? Sini. Sono ya. Kopi ini ya. Wis tak udek. Gak usah. Kene. Tamu nih kene. Waalaikumsalam. Udah makan. Ya makan. Makan. Ki mau wis kok nganu? Kasih man. Dong, aku sesuk ngono. Sesuk. Gak nganu nyekar.
Oh, gak rene. Larung bayi tapi ya. Hei, wis gede yo, pirang wulan. Wis dia makan. Piye? Omahe seger. Mlebu YouTube ah gak terima status ah. Cendelane buka, Met. Cendelane buka. Men adem. Montore. Ya. Podo. Podo apa nih? Gue aku. Ya. Jadi gak mau mato. Sini pas keluar dong. Aku kangen deh. Kangen apa? Kangen. Ada colone. Lu kangen lu. Cak ngonten nih bang saya. Ngonten mancing. Oh ya bos. Ini sama ngonten mancing. Oh tinggal senane mancing. Sono. Colone. Entar ada neng, entar aku tak ada banget colone aku. Memang spesial di sebelah satunya mak ini. Jadi satu deh. Dua ya. Apanya lo ada itu dulu? Dua. Nah, terus siapa? Coba kali. Jadi apa? Ya, Pakai PS. Oi. Nah, ayah bebe gini aku. Ini sudah ambil. Itu ambil sana malam kok. jadi lu. Malah kecil kono. Sore. Jangan menit. Botak. Ayo, kan. Sore ki bisa nih gitu ya sih lagi nih. Oh, biarlah. Bagaimana nih gue? Mau saya isi. Apa lagi? Mau saya ini ya ujung. Ya kan. Ya udah coba. Memang nggak sih? Apa enggak? Ya. Ya harus itu. Benar. Kalau dari satu ini. Itu di jalan. Gini gue. Di prank kok gelem ya? Prank. Ada negara ini mau enak. Nanti cara mandi. Ada warna sobene nek. Opo ya? Sunatku. Nek kowe ra ono tak kek dijalan jumpa ra? Belum. Woi, woi. Enak yo malah. Oh, kau ya. Lilo doyan apa enggak? Enggak pernah toh. Aneh toh makanannya. Masuk arah begitu enggak apa-apa. Oh iya kayak itu. Kayak itu sana. Jadi kan buang. Kalau yang bisa kawan. Iya, kawan. Oh ya kan buang. Itu tahu. Iya sih. Ada. Ini mana les? Peri bermaaf. Si Asus bentar. Jangan. Bukan mang kan? Bukan mang miu ya. Kita orang miu. Cek nak. Wes. Bentar apa nih? Ya makan ya Ferry. Bermaaf. Kamar. Ki lombe Mas Heri kene. Udah les. Ini. Kene. Ini beda betul.
Duduk ngene, Pak. Apa penting yo, aku yo gawe. Ini. Dulu kowe gak tak martu kowe nek gak penting ngono. Iya, aku kanggo mbok. Jempolnya. Aku decek nang kowe jelas itu yang kamu terima kasih. Betul senora bahwa. Betul senora. Gimana? Hmm. Sahong. Engko berarti paling apa nih yang gue pengen asma. Pengen rau. Rau sama. Rau itu ada Pak eh. Oke. Rau di. Rau kan lho. Iya. Mau tinggal datang ya. Berat anyar ya. Pak di sini kon apa? Berat ini ada mungkin. Ayo ditutur aja. Ya betul. Lalu pakai tengau siji ning teloran loro. Oh. Berapa negara orang? Dulu kok Pak Mbak? Dari video telur. Terus Mbak enggak apa. Oke. Tenang. Liwat kono. Selewat berang. Dolan ae ditepung kok mulai ra mulai-mulai. Kan kulo cak apa? Salim. Tak apa, Dik. Biasanya kau jam 6 sore. Kene, duduk kene. Halo Mbak Mas Ari. Yo ora nek. Sarungnya bodohnya disatah rong minggu kan mulai. Angger rong minggu kan mulai. Kan biru no. Mana mari? Lewang ge ape lebu wis nek awang-awang. Toko dulu pas rumah sakit. Surabaya. Anu medikale. Gawe medika kuwi. Iya, dipasang kabel lho. Jantung kene iki dites wae. Ning ndi apa mergawe? Sopo ning ndi? Pak di ben saurunge mlebu nang Pertamina Oh, dicek medikal. Kesehatan. Dene ning wis kayak kono ae yan kok disaing kok yan. medika langsung rong minggu. Iya, Pak. Sayure tak YouTube kok. Heeh. Aku YouTube. Sayure tak pilih. Ada sih. Gimana? Aku keselin kayaknya leren plus suaranya sampai tek. Reto rasanya. Apa? Kampanye. Tiga hari ini. Ah, Aku berarti seneni kok. udah dibuka. Rewel ae. Ayo buka. Jadi gue goreng iwak kok. Kelombo. Wes. Sedeng. Kok kedidem tak sing. Kok ora gelem tak main breng-breng kok. Nah, seneni. Apa ya nek tak apa ya? Ngono yo. Saya sampe naik. Oh, Tenan lho yo. sampe wis gede jare. Bayani. Kok ngenteni gede lagi kok gak gede? Jeruk. Kayak jeruk apa warna itu? Bocor plastik sih tak. Plastik. Apa, Pak? Bon wis diwerok. Wis mak wis diwerok. Oh, enten paketannya dia. Rong omah wong sing enak. Mbak jebol apa, Mbak? Orang beli, Mbak. Orang beli, Mbak. Dibeli, Mbak ya. Kok medeni kok ya? Jadi, Pak. Gede di, Pak. Nenek gede, Pak. Jebol ora akeh ya. Gak. Kene mulai. Nah, aja, Mas. Nanti carry ae. Lah yo. Gak ada. Iya. Salim. Terima kasih. Ya. Lama masih ada. Tadi ya, teman. Gede, tadi. Nggih, gorene, Mbak. Tangan lho. Tangan Pak Edi dhewe. Nanti ya, Mbak ya. Nggih. Aku tak tanam balon, barne, tentang larang yo nah. Penendi? Balon ya. Tak isa-isa. Wene bakal wis tinggal engko tak isane. Nggih. Ya lama nih. Napa ki, Mas? Yati mek gak Nisa. Aduh. Ape leren nak. Isa-isa sak upil. Terus dikutahno anu. Oh tisu kok. Iki lho, lagi ngene, kok diubah? Heeh. Pulang guys, sudah pulang. Wis sepine. Kamu sing tuku tahu ki sapa?
Mau itu sing ora.